kinucap mapan wonten ing Grojokan Sewu. Nggih. Tilaseng nata mandura Prabu Baladewa. Ingkang sawetawis mengkeraken karamean mahas ing sepi. Golek manis sing pati ingkang tenenggan dening ingkang purunan Raden Setyaka, cap. Mulat dateng ilining Benawi ingkang awarna dadu anggondo amis bacit saweneh kentir kuwandaning kuda dwipangga menungsa cingak Raden Setyaka. Kresno Edyan, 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 Kresno Edyan,
Gusti Woro Cahnawi. Woro Cahnawi Suto. Hapus kromo. Mangke rumiyin Koko Prabu. Kula menika cidra ingkang kados pundi? Kasunyatane, kowe ngongkon aku. Kowe ngongkon aku apa nyanding wit-witan? Kang bakale bakal tukul woh-wohani namung kelakone kaya apa, eh? Kuwi amung teken, teken. Nganti sampuluanen aku ora bisa meruyen to iki bakal tukul, eh? Mbok kira aku bodoh. Inggih. Kula menika mboten nganggep menawi paduka Koko Prabu menika cubluk. Nanging pancen leres pangandika paduka bilih ingkang kula tandur kala wau pancen teken Koko Prabu. Jebul teken kuwi mau lambuk nganggo apa? Kanggo karti sampe kamu ngono, eh? Supaya aku ora maju perang Bratayuda. Mbok kira aku ki ora bisa perang. Aku kuwi wong cublok, wong ora iso. Apa kuwi nyekel gaman kang permono ngono, eh? Sareh. Ora iso. Kuwi meneng aja cilik ngopo kowe, eh? Emosi ya. Lah wong teken nek dikira wit-witan. Ambo ngantek somben jarane wis putih kabeh ya ora bakal tukul. Iki Kresna iki apa te? Setyaka, kula wonten timbalan dawuh. Yen kula ngerti Koko Prabu Baladewa kuwi duka kuwi mesti padha wedi. Nun iki yen aku nyawang kuwi kok dadi malah lucu. Lho, kowe kok ngandhake aku lucu? Mbok kira aku Doraemon, eh? Iki aku nesu temen. Inggih, kula ngertos nek paduka menika. Kowe ngerti ra? Aku kenapa kok nesu, eh? Iki lha kene menapa to? Luwe. Kok kok terus iki. Setyaka iki ngawur ora gelem nyawisi bendaharan. Anane mung kei banyu putih. Apa? Apa ora mbok cepaki pekaremaning Koko Prabu Baladewa to, Setyaka? Sampun kula cawisaken. Kowe ngerti karmane apa kok iki? Miayam. Sampun kula cawisaken sekul goreng babat. Babat dengkulmu kuwi. Tapi kita tiliki kuwi mung kertas e. Lah sego karo kertas iki. Pun ical sekul iki. Mas Bimo. Ayo kertas, kertas digambari bapak tak ada yang apa-apa yang enak. Terus pancur di karmu, karmu kok piye? Koko Prabu, sareh langkung rumiyin kepareng ngopulo matur. Bilih, saya tosipun wonten sawi jining. Pelakon yang keng magepukan kalian gesang padu, Koko Prabu. Karmu, tinggi. Mekaten Koko Prabu. Bilih kula menika sinampiran jejiban. Inggih angesti kitab Jitab Soro. Ingkang ing lebetipun kitab Jitab Soro kala wau momot dhateng lumadining perang Baratayuda Jaya Binami. Thank you.
kuat menika kok wani. Batiku tenan kowe. Lho. Iki piye iki? No. Kenapa? Lho kowe iki tak caketi kok malah. Kumokan solo niti kumaruk